ngaturaken sugeng sonten sugeng hamriksani semonggo dipun tinting sesarengan kanthi geningipun sigro asigro iki monggo. Meh bakal kejuk-kejuk nyonge kadang-kadang tari gedlug ya. Kayak kalau tari kecil nyosing kekejuk temenan ki ya. Alah ge. Oh lah. Ayo, ayo kon mari kon pada mari ngendi gue kewan-kewane aja. Biasane mari. Oh iya. Hah? Mari ya mengkok. Ayo.
Iya, waduh, madan kedakepan anu nang dhuwur sinyong. Oke. Ayo, ricik-ricik Kang.
Ujarku miki metune pada waras. Barangkane malah pada edan. Aduh, iki. Alah, jan. Iki. Kowe dimpani ramane. Kowe dimpani ramane. Ramane dimpani kowe. Iya, mbok nganti baur-baur. Lah, iya kok. Jar kowe ditakoni jaluke apa? Jaluk duit. Oh, ngerjaluk duit ta. Nyomben lagi butuh. Oke kok. Alah genaye wong pada butuh kabeh anengan. Oke, niku lha. Ditakoni yen jaluke apa? Dijaluk apa? Ah? Inyong njaluk duit. Oh, alah. Sing penting jaluke sing anak, jaluk sing ora anak cemplung nang blumbang malah. Endi blumbange? Endi? Ana nang dhuwur blumbang iya. Pantesan. Jaluk sing ora anak cemplung nang blumbang nang nyong kok. Oh, lah iya. Ditakoni kuwi ramane. Iya. Ya kuwi ramane jejeli degan. Ramane jejeli degan lah ya. Kuwi didelate kok mbok karo jaluk degan iya. Oh iya. Jaluk gendong. Blendrong gendong. Oh, blendrong ku jarku gendong. Monggo blendrong kulon Kang.
Ciro lupa. Wis jaluk blendrong wis tak gawe kena blendrong. Ya jaluk apa maning? Siki njaluk kentung gentak-gentung. Gawe nak eling-eling mesti bali. Oh iya. Kok kon pada balik badhe sih tak maneh. Juragane barongane ngelak nginum dingin. Njaluk apa ramane ditakoni, Mak? Si suwe. Udu. Sikro, Mas. Ayo. Mesti bilang sini pokoknya. Dan patah. Pamit. Udah. Dalang aja gue. Ayo.
iya. Iya. Oh, aduh nah jatan, tidur ke yang berudung iya. Iya. Iya nah jatan lunyu malah digenjot, yang jengking nyong. Yen njaluk apa maning takoni. Iya. Ayo wis matur pada ngandang bae ngandang wis. Iya. Ayo njaluk apa soalnya? Urung njaluk, ya urung njaluk ya urung diwehi. Durung jaluk berarti resi duwe. Resi duwe ganda durung jaluk iso. Udah. Ayo ramane. Iya gue di iya. Kondur disit ya mongko maning